Slamet reng pangestumu apik. Heeh. Nendi ki Tra jembare Raja Majamak lapangan. Iki sowan ning Desa Bandung. Kumaha Damang Udu. Bandung Pelayan Gunung Kidul. Wah, Pak Lurah sing kepareng ngadani bersih desa bebarengan karo para warga masyarakat ya, Tra. Iya. Wis ngaturke umbul donga? Wis, mawis tak aturake muga-muga ya kowe melu memuji ya, Reng. Ha iya. Witekno piye meneh ya, Tra? Ha iya. Ayo to, Kang. Heeh, pancen ya wajibe ya ngono kuwi. Sesuk ya wis mbok sasi apa pindah nang kono kuwi ngendi jenenge? Legender, Lu Gandeng. Lu Gandeng. Terus iki kok sing duwe ayam goreng kok suwe ora ngundang sapa? Pak Parman. Bapakku suwe banget ora mulih-mulih bareng tak goleki kok ketemu mung dodol ayam goreng. Tak tutuk modar ora. Pak Parman ya biasane ya sok nimbali. Heeh, terus sesuk cedhak kene meneh terus ning daleme Pak Ratno. Ngendi kuwi? Gading mrono. Wah, saiki jan top tenan dalane. Ayo calon bandara. Iya. Nggo ngurangi kepadatan penduduk nek pas arep Idul Fitri kae. Wah, kene iki kaya luar biasa macet-cet mula bandara iki arep diaktifke. Iya. Luar biasa arep diaktifke men supaya iso padha kundur mudik kanthi terbang. Ha iya. Pokoke top sesuk ngayu Jakarta iki dadi kota besar to. Wah iya. Ya pancen ya kudu ngono ya Le. Ayo. Ayo iki wektune mepet ora ge guneman kakean gunem tanpa guna tetembangan sing kepenak. Mbak-mbake sinden ki ya ben nyambut gawe. Ayo. Aku sik ya terus sing tuwa, Tru. Ya, kowe sik kono dhisik oh. Engko aku sing ndungani. Mbok sik apik lambene iki. Maksude iki aku dhisik iki nembang ora kok aku sing ndongani. Oh iya, nembang ayo ora ngerti karepmu apa to ya. Tak tintingane dhisik. Oh, iki eneng sing nyuwun pepeling, Tru. Ya. Saka sapa? Pak Wandi angkringan depan RSUD Wonosari. Oh iya. Saka Pak Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu pepeling utawi rujak jeruk. Nggih. Dipun aturaken. Pepeling sore mau ora urung to? Urung. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar pepeling coba Mbak Ayu Mbak Wahyu Krisnawati. Ya, sing urung muni. Heeh. Kuwi ora dituthuk ora muni kok kuwi. Sinden kok padake gamelan ora. Yo. Rukun Islam. Wah ya. Bapak Sinoman ya trampil terus sing wiyaga kopi, sing sinden jeruk. Beda dhewe-dhewe ya, beda dhewe-dhewe karang ya wis sasmitane dhewe-dhewe kok. Ah iya. Sing lanang kopi, sing wedok jeruk. Mengku werdi. Ha iya. Werdi-werdi apa ora? Kang lima puniki, monggo Mbak. Kang lima puniki. Neno. Katin dakno. Aja padha ditindelke Rumah Sakura do serak ya, Gong. Kena hawa adem. Oh. Suarane anggere kena hawa adem wis tenan. Apa jenenge iki klerek-klerek. Lah iya. Iki paling sesuk ora menyang yukan. Kok ora menyang? Ah, suarane klerek-klerek. Sesuk kena prei ngono kok. Oh iya, sesuk iki prei sewengi. Wah, lali aku. Ayo ning awak dhewe acarane wayangan dhewe, Gong. Heeh. Tak aturi rawuh para warga sing kepareng
rawuh nang omahku. Ya, nang sudungku sesuk bengi aku wayangan neton. Oh. Pendak neton aku wayangan terus. Rebo Wage malam Kemis Kliwon. Ah iya. Ya nang omahku kono nang Sedayu kono pokoke campur bawur, jagongan, lek-lekan. Heeh. Rasa kuwatir wis tak sediani angkringan nang omahku. Oh, ya syukur. Ning bayar. Oh. Kok bayar iki piye? Anggepe kena cekor. Sing khusus gratis kanca-kanca penabuh. Sing ngomong sapa? Tetep ora tak gagas tetepan. Iya. Ngombe karepmu ora karepmu. Iya. Ya ora apa-apa. Ya. Sesuk dalange saka ngendi, Gong? Saka Surakarta. Weh, adoh-adoh iki kudu golek apresiasi. Ya ming nek nggon aku kuwi wayangane ora wayangan tenanan, ya ming gojek wae nek seniman-seniman iki ketemune ming gojek. Ha iya. Sapa pokoke digawe fresh pikirane uteke men sedilo ngaso mergo gojek engko terus meneh nyambut gawe. Ya. Ya. Kanggo ngurmati leku lahir nang alam donya dina Rebo Wage iki tenan. Sesuk tak beleke tahu terus. Oh. Iya. Aja kuwatir pokoke. Neno sahatate kang angka siji anting siap apa jenenge iki lagu mengko rasa ndadak napa nggih Pak wis tok siapke sik engko aku nek dikon arep mengkurep ngono lagu kok mengkurep kang angka loro salat sinden kok nek ngejak omonge udalan kok apa Pak kaya karo kancane wae dene kangka telu Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso Ridho Irama siap eling-eling apa ricik-ricik ah piyai kulon kok kapajagat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sam berarti kisah nek mangkat kabeh akeh tenan lho Tru sindene awake dhewe sing ijen Ika Agnes karo Tiwi telu tambah telu ki 12 ha iya kowe diantenan wah iya ya piye to ora apa-apa ora masalah so tak unggahke regane oh iya rego wayangan oh aku nyilakake sing nanggap kanca-kanca ajeg wah iya kudu do prihatin prihatin apa prihatin supaya iso malik pamikirku do budidaya iso malik paningalku aku duwe penemu tak unggane do mesakake ngono ya nek nganti kleru dongane kok kokean to iki tak sudane meneh ae donga sing kleru ora monggo sing nembang sapa wer kur sinden songo bareng muni kabeh ya
diringi. Monggo dados. Pamundutan saka Pak Supriyanto saka Jeruk Sari Wonosari. Ki mau nyuwun pepeling utawa rujak jeruk salah siji sing kudu diaturake wis diaturake ya kuwi ingkang winastan pepeling Truk. Ya. Iki ngilingake awake dhewe supaya manembah marang panguwasaning dat kang merweng dat. Ya. Ayo ta? Ayo ya pancen ya nek ngraso agama Islam ya kudu tindakake salat 5 wektu. Pancen bener ngono rek. Ayo gek disambung ndak wektune selam mepet. Ah. Sapa sing kepareng nyekar? Ayo Teng, genti kowe. Ayo jumeneng. Nah, ayo. Penonton iki akeh iki. Ya. Ya Teng. Tampilkan suaramu. Ah, mau. Ayo gek medun. Sesek. Nah. Ya. Ki arep cilik ning
si kuliah ning suarane jan gemlondor. Ayo kaya pipa patang dim. Ayo. Ayo nembang apa? Apa ya? Kowe mau iso nembang cara apa jenenge iki ngendi Madura. Campur sari. Camping Gunung Madura. Heeh. Iki digawe sing gayeng-gayeng kowe ya, Truk? Heeh. Sesuk ngaso kowe kok. Heeh. Ora apa-apa kesel sisan. Ha iya. Apa kuwi kene? Jaluk apa? Deloke apa kuwi? Hah? Delok. Kok ndelok-ndelok? Iki urusane dalange kok ndelok. Oh, nggih, pengumuman kagem Mbah Parsa. Gledak seana ditunggu di belakang kelir. Oh. Waduh, iki Mbah Parsa iki piye sepuh kok ya ilang to iki. Kudune sing ilang ki cah cilik kok Mbah Parsa. Iya, ya sajake pisah rombongane le nonton pindah-pindah apa piye sajake. Iya. Monggo Mbah Parsa ditunggu rek ranu kadang-kadangipun wonten wingking kelir. Heeh, mbok menawa dijak kondur apa kepiye? Ah iya. Ayo, Ting. Napa niki, Pak Di? Sakarepmu kowe iki tak bebaske kok. Mau ora wis takon mikir to? Pun. Ayo gawe sapa? Emang aku gubuk-gubuk. Nganu wae. Apa? Pelok 6. Pelok 6 ya. Ya. Iki wis lagi melu diloe Surabasa karo dalang ya. Nganu wae pelok 6. Ya, pelok 6. Wah, aku jan kok kaya ngukup. Kinanti. Kinanti ya kena. Terus engko tibake apa? Uyung. Uyung ya. Mana kang ketemen Asing-asing iki bawane. Heeh. Wah. Mulane sok ora mangani cecak. Ya. marang wong kang Kowe sing gender buyer iki. Budrek. Iki Kinanti Yoja apa Banyuwangi? Jawa Timur, Pak De. Jawa Timur. Nggih. Ayo omong sing gender koyokan kuwi lho Gak apa-apa. Jirene sesuk prei sisan dikeselke. Oh ya ben kaya kesel pikirane ya rekoso le balekke. Nek kesel awake iki slonjor iso. Pijet ya mari kesel pikirane gagas kowe kuwi apa? Terus Iman lamun den lalekno iman lamun den lalekno. darmaning dasu Wah. Terus senadyan amung sedelo nah, kowe iki kudu ngemarke larasan mau rada blero lho. iya Iki cah iki nganggo baterai apa ya, Tru? Ya ora ana wong urip nganggo baterai. Rumah saku anggere bar mangan kok polahe. nambahi seming Telake ana laker kowe. Saking pintere lenyeng kok.
Kene iki nek ora glutop wis ora iso. Anjing ya bocah calon apik ya mek sutange ora iso leren kuwi lho. Obah wae jan. Sesuk tak rut tenan kok suwe-suwe. Terus laran ning. Nggih. Oh iya, dindandutke lho kok. Oh, kuwi. Oh. Napa? Kowe begejak-begiji ngono ngapa? Iya ndang pengen joget ini lho Pak De. Oh iya, ya engko sikik ngenteni gamelane kowe iki. Kowe iki ana gamelan diangkut truk kowe begijikan. Ya, mangga. Larane loro istimewane bocah siji iki nek nembang dinikmati tenan, Truk. Dadi wuyung ya dhek dilebokke ning ati tenan, tangane nganti witen klopo. Ayo ekspresi iki dhewe-dhewe saking menikmati ya Ting ya. Ha iya. Oh. Kok tangan ki wong njukane nyekel mic. Napa lho Pak De? Lah nyekel mic kok tangan kiwa? Kiwa tengen, kadang ngene, manut penontonnya ten mriki, penontonnya nggih ten mriko. Wah, iya pinter tenan iki. Eksplorasi panggung. Jenenge ngono kuwi eksplorasi. Dadi panggunge jembar ya kowe dison rono. Ngadiri penonton sing ning kono, mengarep ngadiri penonton ngarep. Ngono ayo tenan kok kuwi. Eksplorasi panggung. Ya, teruske. Dadaku pengku. Kusuma, Kusuma. Dadaku sumo ora krasa apa pancen teko joget saiki. Iya. Oh, engko bar iki gek turu. Biasane terus semende debok wis ora kalap. Nek diundang Ting ngono wis mripate merem siji kae ngono wae. Ayo wong isih gurung kulino sunake kerep melu wis malik jagate kaya awak dhewe iki, kaya kanca-kanca iki kabeh. Awan dienggo bengi, bengi dienggo awan. Engko mesti do sambat
Ra iso turu, ra iso wis pokoke nek wis muni ngene iki. Ah iya aku barang kene awan nek turu angel. Nek ra dhisik-isik. Wo. Ndak, yuk. Lanjut. Iya, lanjut. Saiki pas suwuke. Ayo sesuk digaweke sing dawa meneh. Iya. Suwun. Nggih, matur suwun. Nggih. Kyai Banyuwangi ya keras ngono kuwi, Tru. Ya wis ora apa-apa. Saiki wis padha seragame wis tuku sajane ning kayane ya ming lungsuran iki. Ketara kok kaya lobok. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo gentenan, Gom. Kiye njajal sing saka Cilacap kiye supaya nembang ricik-ricik apa eling-eling gagrag kulonan. Ya. Jumeneng mboten, Pak. Apa? Jumeneng mboten. Iya sih. Ya, kenapa tidur? Tidak kok tidur. Ya. Mbak Rido. Wah, anting ki anggere bar pentas langsung ngecek komentar ning YouTube. Durut ki ngene ki. Wah, anggere ana tulisan bravo Mbak Anting. Semangat. Aduh. Ayo sing menonton iki akeh yamene iki jek sekitar iki mau tak delok sing karo 8000 piyai sing padha mresani lumantar YouTube seluruh dunia. Ya. Mula iki lagi dalang channel Dalang Senata urung PWKS live 2000. Akeh banget iki sing nonton isian. Ayo ki aja meneng bae kaya ki malah apa sih? Adem, Pak. Hah? Adem. Ya wis kabeh adem ngrasakno adem. Aja sambat, turu nyambut gawe aja sambat. Dalange ora pangerten, wengi-wengi wayahe turu malah kon nyambut gawe. Ki omong apa sih? Raden Arya Waraku Dara Nek wong kulon ya apik ya cenggake Raden Arya Werkudara. Ya mesti pas. Nyata lamun ya. Nyata lamun Satria Madanggara. Us. Ngawur. meneng, Pak, mbok salah. Kepriwe? Meneng mbok salah. Meneng kepriwe nyong ditanggap maring kene iki kon mayang kon ngomong kok suruh meneng. Ya aja diganggu. Nyong ora ganggu Rika, nyong ngomong dewek. Satriyan Jodi Pati Prakoso kakung luhur kedok gudeg Rido, dalem. Ki Rika anu ya, Apa, anak PR joget cara Banyumasan ya. Ya. Belajar maring omah. Ya. Tulin habis bisa joget, bisa joget cara kana. Mengko nyonge tambahi opahe Rika 20.000. Siap. Ya. 20.000. Balik gondok lho, Pak, nek ora temenan. Apa? Balik gondok nek ora temenan. Balik kodok kepriwe? Ya, nek janji harus ditepati. Terus nek ora nepati? Ya dosa. Apa? Dosa. Ya ora apa-apa.
Oh, Bagong kira ngono to. Kulino gawe dosa. Dengkul Rika. Pura-pura kok dengkul Rika. Ah iya to. Apa kan dengkul inyong. Gedhek wak simbar jajah Yen ngandika yen ngandika gerung pindah guntur nyata satria prawira taman lho prawira taman ngawur nyata satria prawira dasar Bu satria prawira rama kita iki mau ngunekke aku secara tidak langsung terus kepriwen Pak tak pedoti omongan kok dengan dulu dasar krasa inyonge salahnya bersik baik ya ora apa-apa tuli mayang ora oleh blisi kepriwe sih kiye nyonge kiye iki dalang mari ngene ditimbali mari ngene mari ngono ora iso nyonge nek kon lancar ra iso belajar sih ya ya nyonge tak cara belajar Banyumas ki nek wis apik lancar ya musuh Rika ya gayenge ora kepriwe-kepriwe kene ora kepriwe-kepriwe gayenge rame banget ki apa gayeng banget ngono lho ya rame banget ya gayenge rame banget iya. kaya kowe iya kayak kue tok pisane lah ya pokoknya diwenehi kaya kowe ora wis kaya Banyumasan eling kula eling nyonge ra eling gunungane senapan sor rada kesana
Apik. Ya rame ya. Pol, rame cara Banyumas pancen kaya kowe, rame banget kaya kowe. Tuli Rika jogete ora pas maring kendang ya. Genaru bisa joget, Pak. Ya kudu bisa. Ya ngesuk belajar joget. Sinden kowe saksa iki. Aduh, sakiki ora mung bisa nyuara tok kudu bisa joget. Ya, ngesuk tak turu karo pengendange men bisa joget. Iya, aja kaya kowe. Maksude aja nyebut pengendang-pengendange. Men sekarane tememplek karo gerakane. Iya, Tuli Rika durung paham ya kaya kowe. Tuli Rika bola-bali nyebut pengendang ki iso memecah belah suasana. Sing ngendang gawane sapa sih, Pak? Apa? Sing ngendang gawane sapa? Rika ora perlu ngerti. Ngesuk suwe ning suwe, lumadi ning wanci, Rika bakal ngerti dewek. Dewek ya. Dewek ya bener. Ya. Ya. Makasih Mbak Rido. Pada Pak. Ya, wah iki apik. Terus Rika durung nyong paringi duit seragam ya? Burung. Ya, mengko ngisuk ngomong. Ngesuk-isuk langsung nyong paringi nota. Lho. Nota. Nek sing bayar ki kono apa kowe? Oh iya, kualik. Inyong paringi nota. Siap. Langsung kita, walah. Kita ki basa dewa. Rika. Bahasane campur-campur. Rika tuku disin, yeah. Nek wis pira di total jumlahe pira, paring anu benen nyong nanti ya. Mengko nyong ijoli. Ijoli temenan? Iya, ora. Siap, Pak. Ora goroh nyonge. Ya. Nyong ora tau goroh. Ya, nek goroh gondoken lho. Nek goroh gondoken. Gondoken ki kepriwe? Nek kene kene mlentrong. Ora susah kuwatir. Nyonge nek mlentrong dudu nang kono. Bagong ngarep ladeni wis ora rampung-rampung ora. Ya. Ki mau Mbak sapa? Mbak Rido. Ya. Wah. Ya dibacut kene le. Meng kurang 10 menit ya, 5 menit ya, Truk. Ya ora apa-apa. Sak lagu meneh mesti iso gumyak. Oh ya, oke siap. Apa nyuwun apa? Pelok wae, Truk. Ya. Pelok bareng. Oh iya. Aja ngono lho, mesake Mas Suradi Disco iki lho, Truk. Seneng ae nek nyebut wong sak karepe dhewe. Kowe nek jenenge wong iki kok iso kondang lho, Reng. Sapa wae sing tok jenenge iso nganti kondang. Lah aku mbiyen bapakku duwe kelangenan jenenge Suradi Disco ing Ngayali Raja Majana. Iya, mulai jenenge Suradi Disco. Ayo wis ditenono ora mulai sesuk mbengke diundang ko disco ngono iki. Iya. Suradi Disco. Oh, senengane ora sembrono. Iya. Mbak Suradi. Ki mau ora anu to, Truk? Ana sing nyuwun gugur gunung mau wis didawurung e. Oh, wis. Wis gugur gunung. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa kureato suker sakit
semangat bersih desa. Ya. Ayo bersih desa, murehato suwoke grupak ya terus ya men gayem ya. Sah metu bersih desa iki wis sah. Bapak kita arep suwaning kasatriyan Madukara. Lah jare Ndara Janaka tindak ambu. Ya dinyatake yoga ya. Ndereke bapak ndak selak dadi dukane bapak ya. Janeng yaning nalaka kadilanget.
Semarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik Andara kula suwun sing sabar nggih Den sing ikhlas apan dados garwane Ndara Janaka niku kudu linambaran penggalih ingkang sabar ingkang ikhlas wong nyatane ingkang ngraka niku klebu satriya nglana tegesipun mboten nate betah lenggah wonten ing kasatriyan nanging tansah angayam wana mlebet wana minggah gunung medhun jurang menika dados keremenanipun ingkang ngraka ning tindake Ndara Janaka niku ora kok mesti ala lho Ndara kula ngerti watake Ndara Janaka niku nek anggere enten napa-napa mesti tindak enten napa-napa mesti tindak merga kulina mahasing asamun kulina ngonceki gak dawing gaib niku ingkang ngraka kula pitados tindake Ndara Janaka sakmangke menika mbok menawi wonten sambung rapetipun kalian kanugrahaning kebadi dumawah wonten ing jagat menika nggih Ndara pokokipun kula aturi sabar nggih Den kula aturi sabar sake ya terus ha iya aning piye meneh wis sagu dadi garwane Ndara Janaka ya sagu kaya ngono kuwi Kakang Mbok menapa ing dipun aturaken dening Kyai Semar menika apan kepara saestu Paduka Kakang Mbok supados sampun ngantos gegasah dhateng penggalih panjenengan piyambak. Ternyatanipun sampun kulina kawontenanipun kados mekaten menika pendak-pendak dipun tilar dening Kang Pangeran Arjuna. Mangke menawi dipun kendelaken tartemtu badhe kondur piyambak wonten ing kasatriyan Madukara sasampunipun purna gatinipun Kakang Mbok. Miat langening kalangguan aklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga mring sang resi Caknawi Soto Kakang Prabu gawe cumeplong rasane atiku aku ngaturke bekti katur ya ora sembodra ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat ana wigati apa dene Kakang Prabu rawuh ana ing kasatriyan Madukara sembodra eman banget ing atase kowe kuwi putra satra ing Madukara. Mongko pendak-pendak tansah tilar dening guru lakimu ya kuwi Si Arjuna. Iya. Pun Kakang Mapanana Negara Ndarawati rumangsa ora mentala nyumurupi marang kahananmu. Mula praptanipun Kakang ana ing kasatriyan iki sayekti mung kepengin boyong marang sira Prapteng Dwarawati. Sabab yen nganti kawanguran dening wong akeh Janaka ora ana mangka sembodra mapan dhewe ing kasatriyan Madukara. Kuwatir menggalingpun Kakang yen ana wong-wong kang kurang tanggung jawab bakal nggonjak marang sira Yayi Warasembodra. Mula kang sangka kuwi, ayo Yayi ndak kanthi sawetara mesanggrah dhisik ana ing negara Ndarawati sinambi ngenteni praptaning garwamu rawuh ing garwamu. Yen to pancen kaya mengkon aku mengkari manut marang ngersaning Kakang Prabu. Ayo Sembodra bareng sak lakuku. Ayo Kakang, aku nderek karo Kakang Prabu Kresna. Oh
kula. Tobat gumun aku. Ing atase Koko Prabu Ndarawati rawuh ning kasatriyan Madukara lah kok ora nyendu. Ora ndhawuhi kalan Warasa Kandi. Malah sajake ora melu marang Panakawan. Rasaku kok ora kepenak Kakang Semar. Kula dhewe ya gumun. Biasane Sinuwun Ndarawati niku mesti ndhawuhi dhateng kula. Ndhawuhi dhateng anak-anak kula luwe-luwe Sinuwun Ndarawati niku ora sahabat karibe Petruk. Karo Petruk kok mboten nyendu, mboten ngruruhi. Aku ya gumun nek. Biasane nek gojek karo aku ki gayenge kaya ngono. Iki kok tanpa ndhawuhi karo aku. Tobat. Saja Cupriya teleng atiku. Aku tak sowane negara Ngamarta tak aturke lakon iki Kakang Semar Prayogi Ndara. Yo. Lah mau pincang kuwane neng ben. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur kacarita ing ajeng Dewi Brahmanawati ingkang dipun getak ingkang Rama Sang Brahmanadewa ya Sang Brahmana Kandha nalika semanten kontal kaprapal kendang kapracundang kalyaning jagat gawaning para dewa lumereking wanci ginege mangsane ginelak wancine nalika semanten Dewi Brahmanawati dawah kalenggak wonten tengahing wana kalyaning jagat nadyan kandutan nembe sawetawis parandering mangke ambabar ponang jabang bayi jalu pekek warnane palukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu dawah kalenggak datane ling Purwadusina Sang Dewi Brahmanawati kuwataken jabang bayi jalu pekik warnane nalika semanten sang jabang bayi tansah manangis akarya geger sato wana mulajang Hyang Kanika putra berkencang warudaya mbak Pak. Lho bolong kali cedhe sapa sing gawe? Sing gedhe pangapura kita ya Brahmanawati. Tak rem kok ora iso. Blandang terus. Aduh, lah kok kaning ayo temen urip kita. Digetak dene wong atuwa kita dhewe nganti kontal kaprapal kendang kapracundang. Tiba ning tengahing alas.
nganti ora eling Purwadaksina kita nguwatake jabang bayi pekik warnane jalu ngene wah Bermanawati ndak sabda elinga nger elinga Cahayu aja kaya ngono anakmu wis lahir Cahayu ngaturaken sembah mampek di kula konjo pukulun iya kula nyuwun mangapunten wis ora dadi ngapa kita tiba diketak wong atua kita Bermanakandha inggih nganti tiba ning tengahing alas keparenging Jawata kalianing jagat gawaning para dewa nadyan lagi sawetara winih ing manjing ana ing guwa garba kita nanging wis bisa mbabar wujud jabang bayi inggih pukulun iya wow lah wedok ngono kok lho mboten pukulun menika jaler oh mengkurep to aku tak kira nek wedok jebul mengkurep inggih ya ora ngerti kok ya lanang inggih menika jaler ayo meh padha ya ngene ya Bermanawati pancen mesti kudu kaya mengkono kan dadi lelakon kita aja kuwatir dewa nekseni lamun iki putrane Narayana utawa Nalindra Ndarawati nggih pukulun lajeng kula kedah kados pundi kaya aja kuwatir anakmu gendongan inggih mong sadurunge kita gendong apa mbok keparengake anakmu ndak gege tegese tak siram banyu gege supaya enggal dewasa kula semangga dhateng paduka supaya iso njaga kelawan ibune nggone mapan ing tengahing alas ngene goleki lan wong tuane. Kula semanggaken, pukulun kula semanggaken ya, kaya ngapa coba banyune gege bocah iki meninggal dewasa ya Bermanawati. Mun inggih ngestaken dawuh. Nanti bocah mau tar digebyur kok malah lunga. Kirain rasa grebok. Disabune malah endah-endah wae. Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping madu sarining tawang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun nanggih dhateng atmaja kula iya bagus ya mung bedane karo wong tuane nek wong tuane iki mbranyak receh pangandikane ning bocah iki lah kok luruh kaya ngono inggih pukulun patobat malah anak kula sampeyan sampun saged antuk wacana kados ditaswanta ya iso merga ulun paringi daya kekuatan bisa omong lan ngerti tata krama keparingi dewa pancen kaya mengkono inggih menika sinten pukulun iki ibumu Bermanawati anake Bermanakandha kuwi mbahmu anane kowe tekan alas kene merga ibumu nalika semana laku bedang karo Raden Narayana ya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Wekasan bapakmu isin mbahmu isin digetak. Kontal ana ing tengahing alas. Mula kita kuwi anak Raden Narayana ya anak Prabu Kresna. Lajeng lari menika badhe dipun paringi tetenger menapa? Sinten pukulun? Ah, gandeng wis ora iki urung ketemu karo bapakne, mula ulun ingkang paring tetenger marang bocah kuwi. Sinten pukulun? Seksenana ya Bermanawati.
Anakmu iki bakal tak paring kedenger Bambang Seketi. Bambang Seketi. Ora nggo jumurung lho ya. Bambang Seketi. Inggih. Matur sembah sewu nuwun pukulun ya. Lajeng kula kedah kados pundi mlaku ngulon bener parane kene aja menggok. Mengko kita bakal ketemu kalawan bojo kita ya kuwi Raden Naranya Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Wis kono. Seketi kula wonten paring dawuh. Mbokmu jaganan aja nganti digodha dening sapa wae supaya enggak ketemu karo wong tuamu. Nyuwun pangestu pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kana mangkat to. Ngono nggih. Kula nyuwun pangestu pukulun ya kana Brahmanawati sing ati-ati. Asma Bang Wangaruna kadinetrane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca wauta kaya mengkono dadan kawusa lampahing Dewi Brahmanawati miwah Bambang Seketi kocaping mapan wonten telahing wana nenggih pamadya Pandhawa panengahing Pandhawa nenggih Sang Arjuna. Sang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kendel datan mubah datan musik nenggih Sang Arjuna nalika semantening cipta angulari wujuding kanugrahan parandening mangke dereng wonten wenganing Jawata paring pitedah kanugrahan ing badhe dumawah wonten ing Janaloka parandiring mangke Sang Arjuna datan kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat jumlolot saking dirgantara dawahing Sang Narayana. Boten mangling Koko Prabu Ndarawati teka ngagem busana cara kasatriyan. Ya Arjuna, aku ingkang prapta ing menapa katingal dawah saking Dirgantara. Yen tak critake mestine bakal dawa lakone. Ing menapa paduka sakmenika boten paloka dhateng Kang Rayi. Arjuna, Ndarawati bakal dibedah dening Prabu Sasra Mardapa. Nalika semono aku ndhisiki supaya gawe murkaning Prabu Sasra Mardapa ning negara Kandaswari. Nanging lha kok jebul wong-wong negara ing Kandaswari mau pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang.
Ketitik nggonku gawe kamurkaning Prabu Sasra Mardapa srana aku angewat marang garwaning Prabu Sasra Mardapa. Konangan karo Brahmana pujangganing praja kang aran Begawan Brahmana Kandha. Tumuli aku digetak kontal tiba adoh tiba ning mapan kene. Janaka kepasang Yogya katuju ngene. Ayo, Yayi, aja nganti kesuwen. Dina samengko ewang-ewangen apa Kakang ngadepi mungsuh saka negara Kandhaswari. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Bumi gonjang gancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing jlambrong bola bali minggat gawe bingunging wong tuwa nganti mbarep utusan karo aku kon goleki. Wah, kudune aku wis leren ning Jodipati ndak duwe kewajiban goleki cahidan. Pendak-pendak minggat. Tobat. Raden, Kakang Mas, kula ingkang sowan, Raden. Kandi. Inggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Petro. Nggih. Bagong. Nggih. Ana apa? Sri Kandi apa kowe doyak-oyak Petro? Wah. Ora gawe masalah to. Kula niku nderekke Ndara Sri Kandi ora kok ngoyak-oyak Ndara Sri Kandi. Eneng apa? Ngaturaken triwarsan nalika semanten kula jejagi wonten Kastajan Madukara nenggo dhateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra. Tinilar dening Pangeran Arjuna. Nanging dumadakan boten kanthi kanyana-nyana rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati nggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Paring dawuh bilih nedhi amboyong dhatengipun Kakang Mbok Wara Sembadra. Nanging wonten petangan ganjil ingkang kula sumerpi Raden. Petungan ganjil piye? Kula boten dipun saruwe dening Kakang Prabu Kresna, panakawan boten dipun saruwe dening Koko Prabu Ndarawati. Kemulyagan kisah saking Kasatriyan Madukara kuwatir ing raosing manah kula menawi Kakang Mbok Wara Sembadra menika dipun dusta tuwin dipun boyong dening panjalmaning mangsa ingkang memba Nalindra Ndarawati kula semanggaken. Wah, lelakon aneh-aneh wae. Sing aneh kae ya, Gong. Heeh. Urung ngerti nggone nyolong sapa kok terus bladat kanggo rak ming mandeg rak nutuki sirahku mingan. Petro, ora omong, aku kok nendi. Ha wong kang urung ngerti nggone kok ana kae sok ngono kae. Sing penting dicek-cekel sik. Mangkat ndak ketang radong arep mangkat nendi? Ah iya. Tobat. Aku dhewe ya ora ngerti Petro menyang endi bakal goleki Kakang Mbok Wara Sembadra ning aku percaya Raden Werkudara luwih limpat lantep anggraitane. Oh nggih. Wis kono masa borong. Semana ajeng temu ndi? Awar ngaso. Aku lho, kowe ngaso njaba. Wo. Seradil. Kait iki. Ora ninggali kon ngaso njaba. Apane ora iso ninggali. Ah golek elek-elekan ya, Cuk ya. 20 Bagong ora. Ya kok ya ditututi Ndara ya.
wonten dawuh sinuwun. Wanita sresti ing warni menika lintunipun anak kula ingkang sampun kula getakke ndang kapracundhan. Inggih menika ingkang namipun Wara Sembadra kinarya lintu garwa panjenengan anak Prabu Sastra Mardapa. Waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kara. Bapak Nemban wonten dawuh nggih. Nyuwun sewu lho. Yen ditanding karo anakmu kok peksa isih pilih Kiki. Angke mila menika kula menika rak matur lintunipun kedah langkung sae. Monggo nyatanipun menika putri ingkang sampun kondhang kaloka mboten wonten timbangipun. Nanging ngaten kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun Bapak Penemban sami-sami nggih sami-sami. Biak. Nalindra Kandaswari Prabu Sastra Mardapa. Ya, dasar Paranyata iki sapa? Satra ing Madukara Raden Janaka. Lho, Raden Janaka dasar Paranyata. Siji, kowe wani bakal bedah negara Ndarawati. Angka loro, kowe nyolong bojone Janaka. Ndawes padake garwaku Wara Sembadra ning kene. Ayo nek pancen kowe iso bedah dadane Janaka, Sembadra, kukupen Ndarawati dadi kukupaning Ratu Prabu Sastra Mardapa. Metu jaba keparat. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandung bagusmu bagus ning sak ngisoring delamaan kelakuan kowe arep bedah negara Ndarawati kuwi kagungane kadangku sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna teka malah kowe luwih njejemberi pakartimu kuwi nyolong bojone Janaka. Ayo sirnakno sing lanang dhisik sing wedok kukupen jebol dadamu pat. Janaka malah lingsem. Lho, isin piye? Kula sampun sumbar. Nanging nyatanipun Prabu Sastra Mardapa menika mboten kenging dipun sangga enthek. Siadi kalah. Inggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Lah blai iki. Lah banjur kepiye? Mongko anane mung Siadi karo pun Kakang. Lah nek Siadi kalah terus piye coba? Apa pun Kakang kudu maju dhewe nang pabaratan Arjuna. Ngopo piye? Minggat ra tau omong. Mbarep goleki sing dikongkon aku. Wah, ngeselke wong gerang. Wis Werkudara wis. Iki yo ngopo?
nututi iki. Nek aku ora nututi tenan wah ora ana sing gayengke. Ora butuh digayengke. Endo. Ngerti nek arep ditrothok. Dus. Sorry ora. Ora Kudara wis aja nyengeni Janaka. Ning iki ana perkara. Perkara apa? Ndarawati arep dibedah ratu saka ing Kandaswari jenenge Prabu Sasra Mardapa. Sapa sing arep wani bedah Ndarawati? Prabu Sasra Mardapa. Janaka tak gol-gol dadi jagone Ndarawati ning kalah karo Prabu Sasra Mardapa. Wah, menungsane menyang endi? Jarene Sri Kandi malah Sembadra barang ilang. Koko Prabu Wara Sembadra mapan wonten negari Kandaswari dipun kukup Prabu Sasra Mardapa. Lah dalah, lah kok malah werna-werna lelakone ora Kudara jaluken paten ana Sasra Mardapa. Yo. Kudara kowe mboyong Sembadra sapa? Prabu Sasra Mardapa. Kowe sing arep bedah Ndarawati sing ngukup Wara Sembadra dasar kepara nyata. Ayo matna sastra jendramu wateken aji jeneng kawe jeneng Pak. Wah. Ayo amu legane aku. Ta senengane ngono iki ta. Wegah aku ameng dibodhuk terus arep nglekar tak. Ngono kok nesu. Marai ora imbang. Cangkemmu. Wah, aku jane sarep apa kewo. Ha pripun? Lho, nun. Sasra Mardapa tak tendang ora apa-apa. Ha firket mboten. Aku nek ora serius dasdes iki. Ditenang ora apa-apa. Ora apa-apa. Wah, dian. Kok kacamata? Wah, iki cangkem apa to ya? Kon serius kok angel lho. Lah nek ora serius ki dasdes e. Ora temomo. Dian, ampuh tenan. Rupane kaya apa to Sasra Mardapa? Ratune ming cilik ning Digdaya. Elok tenan. Oh nika to? Sing joget-joget niku to? Iya. Numpak jaran? Ora. Sik gah aku. Kosek to, apa kok dados-dados to? Niki terus pripun? Kresna nendi? Nah, ngoten mawon mang tak golekke ora. Ngapa? Keng Rayi kalah. Werkudara ya kalah. Kalah oke. Ping 4 lho isa. Ngapunten. Wah, aku kalah. Kresna kakangku mangsa Budawa. Wah. Pitados mboten Koko Prabu Sasra Mardapa menika Digdaya. Lho lha piye iki? Lakon kok kaya napa lakon Ndarawati bedah Sembadra ora bali nek lakone kaya ngene iki juruk piye coba? Arta saking Gudha Sangkara kala
yen namo tosa Sang Sri. Iki sapa? Dipun temangaken kula menika putri saking Kandha Swari ingkang sampun dipun sebrataken dening tiyang sepuh kula Prabu Brahmana Kandha. Nami kula pun Brahmanawati menika anak kula pun Bambang Sekethi. Bambang Sekethi inggih. Lah mlayu-mlayu madosi sudarmanipun anak kula. Lah bapakne sapa? Nalika semanten kula panggen wonten ing taman tumuli tiyang sepuhipun menika nanem winih wonten ing kandutan kula, lajeng kadenangan dening tiyang sepuh kula. Lajeng piyai kakung menika kala wau dipun getak kontal samangke kula pisah kaliyan semah kula. Namanipun Raden Narayana. Ora kaya. Diar kowe. Kene. Kosek to. Petruk tak tapuki cangkemmu lho kowe. Jenenge sapa? Raden Narayana. Raden Narayana kuwi sapa? Sampeyan ampun kaya Gong Bagong. Halo. Rene Gong. Ada masalah. Kene tengok kene ana ratu kewirangan. Sapa ya mburumu? Iya. Ini kene. Kene aku sing memperjelas. Ora rampung-rampung. Nuwun sewu, bapakne lari niki jenenge sinten? Raden Narayana. Kula caosi prisa. Raden Narayana niku menawi ngagem busana kasatriyan menika naminipun Raden Narayana. Ning nek pun ngagem busana kanalindran dudu Raden Narayana. Sop sinten? Panjenengan sinten? Kula Petruk. Petruk menika sinten? Petruk menika abdine ingkang Rama, garwane Batobat. Kira Petruk kula nyuwun dipun tedaken. Inggih menika garwa kula menika wonten pundi? Sudarmanipun anak kula menika wonten pundi? Terus pundi kersanipun? Kowe iki ngopo? Ampun sok menolak apa yang sudah terjadi. Kudu diakoni. Niku malah mermira. Wah, bener Petruk. Werkudara meneng. Wah, kuwi jenenge ora merwira ya, Truk ya. Heeh. Koko Prabu mbok sampun mekaten kados kula. Kula menika sampun terbiasa ngaten. Kene ya tenang wae. Kula blakake nggih. Aku isin wae. Ora usah isin, jeneng ngono kuwi ora usah isin, santai wae. Kula sing ngomong, sampean mingkari tenang mawon. Nek sampean ora iso nampa, kula sing ijab. Hus. Dapurmu ora. Sinten iki ora Petruk? Niki lho. Napa pasturyane pangling? Rak mung nganggo busana kanalindran karo busana kasatriyan to. Nek cara kasatriyan jenenge Raden Narayana. Nek pun dados nalindra menika jejuluke Prabu Sri Bathara Kresna. Batobat Raden panjenengan kok kendel kemawon menika dos pundi Raden? Ya wis ya Brahmanawati ya. Ya pancen nalika semono sing tumindak aku. Batobat aku nika badhe selak lho. Nika badhe selak lho sakit mana kula sakit. Ora aku arep selak. Kok ora bunek mboten saged ngakoni kula akoni ya ora apa-apa. Kowe iki ngalup bae. Sapa-sapa arep dialup, sapa-sapa arep dialup ora sak penake dhewe ora. Lah witekno nek panjenengan kayane kok kabotan. Kayane. Mereka ingkang putra dipun wilujengaken dening Iwang Pilun Bathara Narada tumuli dipun paringi tenger Bambang Sekethi. Bambang Sekethi. Inggih. Wah. Ya anake Sinuwun Darawati. Oh, jenenge Bambang Sekethi. Kok ora gondrong? Ya men ora gondrong kok. Kok jenenge Bambang kudu gondrong kok. Oh, cuma jenenge Bambang kudu kuciran, ya ora mungkin ora mesti kok ya. Ya wis, kabeh wis pancen pinesti tak tampa kowe tak anggap
tetep minangka garwaning Natandrawati nanging aku njaluk syarate ya kudu ana. Syaratipun menapa? Sekedhi kula wonten paring dawuh Rama, aja nyeluk Rama dhisik. Aku celuken Rama lan kowe tak anggap anakku yen Nalendra Kandhaswari Prabu Sasra Mardapa sak andane mati saka tanganmu. Nyuwun pamit. Kresna glenas-glenes. Sampeyan ki ya ngapa to ya? Mbok wis tindak rono dadak mbahas kaya ngono barang ora. Wah, sing ora rame aku ya, Tru. Oh, pancen panjenengan niku jempol. Jempol dilebokke driji ndas. Cangkeme. Aku kan nek gojek kok terus nuthuki ngono kuwi. Cara dong daetane mu apa ya? Aku ora muni jempol ta jempol dilebokke driji kok nesu lho. Wah, tonton anake Kresna Sekedhi kae. Nggih. Sapa iki? Bambang Sekedhi. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Anake Brmanawati. Putrane Nalendra Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, yen ngono kuwi ki anakku Kuwalon. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semantuna Nyayo Baskara ditimangsa ical wujuding Prabu Sasra Mardapa panjalmaning wahyu kamulyan. Sapa iki nom-noman ngamuk nganti gawe geger negara Kandhaswari? Aku Bambang Sekedhi, kowe sapa? Aku Brmana Kandha. Bambang Sekedhi kuwi sapa? Aku anake Brmanawati, anake Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, kowe putuku. Ora sudi ngaku. Mestakaning dening Sang Bambang Sekedhi nalika semanten nganti kaya banteng ketaton tandange Sang Bambang Sekedhi ical wujuding Brmana Kandha panjalmaning Bathari Sri Dewaning Boga Wangsa dhateng negari Ngamarta. Ditinggal sedhela wis kelayapan tekan negarane wong bareng. Aku lunga ya ora kok aneh-aneh ning gayuh wahyu nyatane saiki wis kelakon.
Malah kowe sing tekan kono-kono. Yen tepi jenenging bojo garwa estri kuwi mbok ya sing demenakake. Ora sak penake dhewe. Apik lho. Sing kakung nesu kok mung dituleh. Ngono ta. Mung diencepi tok. Pripun? Aku diencepi Sembadra iki mesti ora kuat, Petruk. Sembadra nek wis menjep elok tenan. Aku tak mulih sik. Oh, ora Sembadra. Aming diencepi. Aku tak mulih sik. Ora usah mulih, esuk iki wayangan dhewe kok mulih ngono. Ora usah diperlok sing werna-werna. Kumpul kanca padha kanca. Lah ndadak aneh-aneh. Gus, Dara warku Dara. Yo, Pedro. Mati aku. Aduh mati aku. Lho kok ora situ to? Minta gawe mengkilat. Ya Allah, Werkudara kok basane mengkilat. Ora. Borot jari kamu. Wah! Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Den Ndara Janaka wis kondur, Ndarawala Sembadra pun kondur, Ndara Kresna pikantuk kanugrahan putra Bambang Sekedhi kalian Dewi Bermanawati. Yo. Malah wayu kamulyan pun manjing negari Ngamarta, Dewi Sringgipun kondur. Yo. Kula ngertos Ndara Janaka lekesan iku merga wis sumurup lan sumerep yen to memanoning praja Ngamarta uncat. Yo, milang pun didukani pancen ika wong lantip panggraitane. Yo. Para matya asana wis kecakup sedaya manggih lancar nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula manggih karahajon katentreman karukunan kabagyan lan tansah nampa barokah ing Wang Mahanasa. Semanten ugi kula sak kanca anggenipun tansah ngrungkepi dhateng budaya menika tansah langgeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ndara.